Raden Seta kula nyuwun pangapunten. Bapa Walangkas kula nyuwun gungi samudra pangaksami. Mumpung menika taksih mapan wonten ing wulan suci kula beraken pangaksama dumateng kula lan kowe Sari pun kakang njaluk ngapura lamun to rina wengi aku tansah ngura-gudha ganggu karo kowe Sari minangka tandha tulusing anggenku njaluk ngapura karo kowe aku pengen salaman karo kowe Sari cap renyuh nenggih Mustika Sari mulak ingkang raka nenggih Sang Mustika Aji kembeng-kembeng kang netra ciptaning griya arsa paring pangapura dumateng ingkang raka mangkono asta den nulungaken satemah tangkep tangan kalian ingkang raka Mustika Aji Batar ngerti sangkan paraning bilai Leno kaprayitnaning lair batin Raden Seta den glandang Mustika Sari dening ingkang raka Aji, lebih Aji, kok kawangan diri anakku kawangan diri. Adat pundi menika Raden, babar pisan boten duga mana, jarine ngejak salaman, kula tingali drijine wau uwek-uwek. Sak sampunipun mekaten kok digelandang wani dipun beto kisah menika pripun anak kula pun Sari Raden Seta. Lungguh sing prayoga, aku sing tanggung jawab ngrampungi lelakon iki. Janji kowe nyedak, janji kowe wani ngrebut Sari saka tangane Aji. Iki wis ana pedang ligan rong depo dalan. Kowe nyedak gulune Sari sing bakal tugel. Kowe tetep tak koyak mesti pasti.